Wong wedok ora wis bojomu. Kowe kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpek tertekan. Dik ketoknya jagoan be aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi. Dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu buruk. Terus kayak tersinggung, apa sawangane kok gremeng tak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Kok mboten ate tanglet bojo kula ngoten. Nek lagi merengut pe guyu ben wis merdeka. Wong bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah, sok peduli. Gerangan ada apa istri saya? Tapi bentone lho ora mari. Dadi soe gak ono ilmune, blas gak ono ilmune. Kayane peduli tapi gebloke. Lho kira rasa tersinggung biasa wae. Bahwa ilmu itu faqul akab. Ilmu itu di atas. Jadi halale senyum. Nak senyum ibadah iku kabeh bayangane wong apik. Nak wong elek dadi kualikan. Engko nak wong sholihah iku judes, wong fasik kok senyum rusak dunya. Ya misalnya wong fasik tukang rayu, tukang ngajak mesum terus senyum kabeh, ramah kabeh, rusak ta. Ane kesik syukur. Di bojo judes yo sing syukur, di bojo senyum sing syukur, pokoke asal saleh wis bener terus. Saleh-salehah bener terus. Ane mula bolak-balik fatwa, penting saleh sik. Kok keliru ku gampang urusane mbek pangeran, sing penting saleh. Nek arah saleh ku keliru kabeh. Iku mau misale wong dadi lonte, terus nak janji mbek wong lanang nepati janji, tetep dosa. Nepati janji yo. Misale yo ana wong dadi lonte. Nduk kita kei 1 juta mbok bengi mbaturi aku. Nepati janji dosa gak? Dosa mergo zina. Bodone ya dosa, nggo duwe wong tanpa imbalan. Ya ta? Kliru terus, pokoke wong ra saleh ku kliru terus. Lah iya mlayu nggo duwe wong ya dosa, nglayani. Nek wong saleh bener terus. Wong saleh ku penak. Misale Rugen wae ngaji mbek aku, Gus engko bar isa ngaji. Jebule ra sido ngaji. Gus ra sido ngaji, kula lara kula ngurusi ibu ya apik. Gus kalau orang ngaji kepengen kukur-kukur nang nek mati urip ya apik. Pokoke wong saleh ku apik. Omanyen wong ra duwe hiburane iku wis ngene iki apik wae. Ulama ono jenenge Jahid. Jahid iku ulama top tapi cangkeme elek. Terkenal jenenge Jahid. Mu'tazilah. Dene muangkel wong mbek wong medhit. Angger takon wong. Mbah ning donya paling nikmat kok. Siji ngrasani wong medhit, nomor loro kukur-kukur. Berkah wis pokoke gatelan kena ngukur ku enake pon. Cara dik apa? Kowe gatelan ngukur tepat sing gatel nek mati. Dari dunya ku semali nikmat lho. Ngrasani wong medhit. Sampai gugur. Ono ulama beling ngono ku ya. Tapi terkenal ngalim. Cuma dekne ulama, cuma artinya ulama itu ingin mengingatkan orang nikmat itu ora kudu numpak alfa, ora kudu duwe tabungan 1 juta. Kukur-kukur iku ya nikmat. Dadi ulama itu tetap cara pandang wong ora iso kukur-kukur nikmate ya kok numpak alfa. Lho ya jajal kowe, kowe numpak alfa tapi gatelan. Enak kok. Ora enak. Utawa kowe numpak alfa sing ngejak kowe wong medhit, marung ra dijak apa ora ditawani lara ta ora. Oh lara. Lane cara Imam Jahid ning donya nek matur ngrasani wong medhit. Gugur. Aku dhisik tak sangka ya ora, ternyata penggemar dia ya banyak. Jenenge Jahid. Terkenal ulama macam kemelek. Tapi ulama tetap barokah wae ulama. Ulama tetap barokah. Cangkem eleke dipikir, dibangke sopan daerah dipikir. Gara merusak Islam. Ya mau kira-kira ana garong ape takok omahe wong ibu diterima monggo kula didoaken malah diterima. Ini jelas wakul naqala ma'rufa ay min ghairi napa khudu'in kelan tanpa DPD terjemahan bebase ora usah sopan. Tapi ra kudu sombong lho, ora sopan ora kudu sombong kan. Tunggale ra sugih ra kudu melarat, kok nang salah paham nek awas ki ngaji aku. Wong ra sugih kudu melarat apa sekedar ra sugih? Sekedar ra sugih, ora sopan ora kudu terus kurang ajar, paham ya? Kayak gue ini kan gak goblok, tapi kan gak pinter. Pasti gak pinter, ora kudu nganti goblok, ngono. Pak Mustafa kan gak ganteng, tapi ora nganti elek kan? Paham ya? Gue jadi terang ora paham kan? Maknane tanpa sopan ora kudu nganti kurang ajar, ngono. Paham ya? Paham toh ora? Pak Mustafa kan gak sugih, tapi kan gak nanti melarat.
Orang anti melarat kan. Misal pas sepeda motor bojone ya ora mulai sik. Ukuran melarat nek bojo mulai. Melarat tenan ya berarti. Jadi maksudnya ora sopan ora kudu nganti kurang aja. Kayak ora sugih ora kudu nganti melarat. Ora alim ora kudu nganti bodoh. Kayak kowe kan iso maca takrib misalnya nganggo pegon, tapi kan gak nganti alim, tapi kan yo ora bodoh. Nggo jalalan jimbro kan yo ora alim, tapi kan gak nganti. Nang bodoh kan gak roh, alif darani pentung. Non darani prau, kowe goblok. Kowe kan roh iki alif, iki non roh kan. Cuma nganti darani alim maca majmu' muhadzab kan ra iso. Wong krungu ora misalnya. Paham ya? Jadi ora sopan ora kudu nganti kurang ajar. Paham? Awas kan ora. Darane aku diajaran sesat. Dari Gus Pak kurang ajar wajib sembrono. Ngutip kok sembrono. Tapi yang jelas wae aja geman nakoki ulama. Piye ulama udah hujjah. Jadi kadang ulama ngerti. Mulane ulama misalnya Kitabul Kizbi. Anwa'u ahkamil kizbi, hukume bodoni siji wajib. Ya mau kaya ana wong fasik takok donyane wong saleh, kowe wajib bodho. Nomor loro mubah. Mubah misale ngene, sing salah sing takok. Iku ya wajib bodoni, sing salah sing takok. Wajib bodoni ya kene. Imam Ghazali tak nyontokno iku lucu. Misale aku metu ape utang ruhin. Utang kan barang isin. Terus Mustafa sok sopan takok. Gus badhe tidak budi badhe nopo? Kurang ajar to ora? Wong ora urusane kok ditakon. Lah nek aku jujur kan buka muruh aku. Aku ape utang ning Rugen. Kan ora nek penting ojo takok. Mari wong bodho iki gara-gara takok. Mulane ora usah takok. Akhirnya bener jawab, pening di mengarep. Lah sing takok yo mangkel ora urusane kok. Lah iya aku iku metu ape utang ruhin kan mesti wong iku kan malu cerita ape utang. Terus Mustafa takok sok sopan. Gus badhe tidak budi ngersakno napa. Dekne wong goblok nyongkone ngono kuwi sopan. Lah aku yo mesti tak jawab kula ngersakno utang ruhin kan yo muruah. Paham ya? Mulane jogeman takok. Kula mboten ate. Kula nganti saiki ora tau takok kancaku. Mulane anggere ana tamu teng narukan lah ora tau takok biar. Mergo takok iku piye bar terus. Mulai takok sehat, nganti kelayapan dong ini sehat. Nak setruk ya ora iso keluyuran. Enggak, makanya kata Imam Ghazali, kenapa Islam tuh mensarankan salam saja. Penting aja takok. Umpama takok itu seberapa penting. Misalnya takok ya mau. Yes biasa wae. Sing netral. Makanya Imam Ghazali Farubama kana su'aluka ittarrahu ilal kizbi. Pertanyaan kamu itu yang memaksa dia bohong. Isen dong, misalnya umpamane cawe wedok ra duwe dhuwit, metu iku ape utang tangga ning toko. Terus ana wong takok, jenengan badhe teng pundi ae? Yo isen to ben nerang sak mestine, yo wong dikira-kira. Mulane wong anut wong terus ana wong alim ketemu wong ra takok jare sombong, ketemu wong ra takok iku masalah wong kowe iku. Lan jogeman yo al wong alim. Lan kok mboten ate ta. Meh mboten ate. Kulo ora tau misale rugen ra ngaji takok kena opo. Ngaji ora takok kena opo ngaji. Wis barno ora wis. Gak mangan pager, gak mangan lampu. Karena tadi gak baik. Kadang pertanyaan itu memaksa orang lain bohong. Lah saiki misale ana ibu-ibu ra duwe dhuwit utang tangga ning toko, sono wong takok, wajib jujur. Buka EP keluar. Tapi aja terus ra takok sing netral. Ya netral ibu piye lah sesuai bahasa Jogja, bahasa Rembang sesuai daerah masing-masing. Tapi nek daerah kula ngoten, ana wong takok ora penting dijawab ping putih guri ya, pening di mengarep. Kok sange mangkel ya sing takok. Sing takok ya Peter wis roh. Guys, padha bulete. Tapi yang mos karena itu di Ihya lho takbir itu. Kenapa Islam tidak menyanjurkan tanya? Kadang-kadang hal itu tidak pas untuk konteks tertentu. Misalnya mau ono wong ape utang kan yo izin menjelaskan karepe. Gara-gara mbok takoki dia akhirnya bohong. Ane saiki Isra. Nah kecuali kue nabi itu bener terus. Karena momennya tepat, tapi nabi itu jarang takok masyhur. Sampeyan delok teng hadis Anas bin Malik.
Khodam tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyra sinina. Fa wala yaqulu li syai'in fa'altu lima fa'alta wala li syai'in taraktu lima tarakta. Itu masyhur. Saya sampai apal sangat terkenal hadis ini. Saya ini ngitmai Rasulullah itu 10 tahun. Nabi enggak pernah tanya sesuatu yang saya lakukan, beliau tanya 5 fa'alta. Kenapa melakukan itu? Wala li syai'in taraktu lima tarakta, dan tidak sesuatu yang saya tinggalkan Nabi tanya 5 tarakta. Nabi itu tidak pernah bertanya. Karena Nabi takut Anas nanti bohong. Atau barangnya itu kalau dijawab Anas malu. Karena orang itu punya privasi. Punya harga diri, punya privasi. Banyak yang sensitif. Wong wedok ora wis bojomu. Kowe kadang ada hal-hal yang disembunyikan. Misalnya dia sumpek tertekan. Dik ketoke jagoan mbek aku kok ora tenang. Ternyata dia misalnya dalam proses mau menstruasi. Dia menjelaskan kan izin. Dan dia secara fitrah ketubuhan pasti ekspresinya itu buruk. Terus kayak tersinggung, apa sawangane kok gremeng tak jagungan? Padahal dia ngempet apa? Menstruasi. Kok mboten ate tangkep bojo kula ngono. Nek lagi merengut pe guyu ben wis merdeka. Wong bojo ngono kan sok ramah tapi gak dielmoni. Iku kan sok ramah, sok peduli. Gerangan ada apa istri saya? Tapi bentone lho ora mari. Dadi soalnya gak ono ilmune, blas gak ono ilmune. Kayane peduli tapi gebloke lho. Lho kira rasa tersinggung biasa wae. Tapi dievaluasi kelakuan sing dhisik-dhisik tanpa ilmu mareni. Wong bocah ngempet ape mire rawani mergo sing lanang lagi asek jagongan, ngempet ora iso. Akhire presine kan kacau. Sing lanang takok ono apa samane ora asek jagongan mbek aku. Ya kan gak mungkin nek nerangno. Mas Yogi bojone enggak semudah itu nerangno sing khase perempuan. Piye? Mereka kan takon, ora perlu takon, ora takon. Toke gawe mukadimah. Terus mire, aku diurusan dek gerokokan njaba. Malah pangeran seneng. Mulane dari Kanjeng Nabi kenangan ibu garwa-garwane Nabi itu jagoan dengan kita asik. Ketika melihat kita ada asik, Nabi meninggalkan kita. Ya karena tadi senajan toh kita suami istri tidak semudah. Toh misalnya bojomu di duwe ngerti-ngerti ra di duwe coba takok ibu takok duwe kok entek aja. Misalnya bojomu di keputusan itu dikasihkan ibunya atau dikasihkan adiknya, itu malu nerangno sing lanang. Kodene kepengin jago harga dirine keluargane. Kok malah ditakoki? Jan wong lanang Indonesia kok ora kena diterangno. Dadi gayane sopan tapi ngerusak ilmu. Misalnya bojomu baru kayak ide 1 juta, bisa saja dia punya keputusan dikasihno keluarga. Atau dikasihno siapa. Yang malu diterangkan ke suami. Bojone malah takut, duit kontan entek bogo. Asal dia solih, dia percaya saja pasti untuk hal-hal yang baik. Bolak-balik kuncinya itu soleh atau enggak soleh. Kalau dia soleh pasti untuk hal yang tentu malu kalau diterangkan. Tak gua adikku, tak gua ibuku kan yo isin. Dia kepengen nutupi misalnya. Ya niki kepengen nutupi to, mesti jenenge wong wedok. Wong kowe nak ngekeki dulurmu mungkin ra mbok critakno. Bojomu mbok yo wong bayangno awake dhewe. Malah takok. Blek ngono. Cara aku ngekeki bojo dhuwit kok entek malah seneng, berarti pinter. Mergo ngentekno anggaran. Cara negara, kabupaten dikek anggaran rantek diamuk. Piye to? Dikek anggaran kok ora iso ngentekno. Bener iku apik. Ilmu nih kabeh ku ilmu. Ini wong privasine khas keluarga perempuan ya biar privasi, kamu ndak usah. Tapi nak kebablasan yo kadang masalah. Ya bablasan itu misalnya kula kan sering misalnya ngerti bojo kula nggo gula kuwata nganti beberapa kilo. Ya rasa takon. Padahal wis dibagi-bagi pirang resek. Aku yang ngerti paling dikekno tangga mbok wis ngerti nek aku apik ra takon. Kadang-kadang ya enggak. Mbok sekali-kali takon ben ngerti aku nak wong apik. Aku jago ya ngono. Aku keterusan oleh aku soleh, jadi gaya soleh akhirnya terlalu istiqomah. Akhirnya terlalu ratako. Kadang yo keliru, tapi kan CAP. Oh, berarti ini bab iki oleh ditakoki. Berarti yang aku takoki digopo. Tapi di bab lain yang dia tidak nyoal begitu, berarti ingin tidak ditanya. Jadi gampang kan nunggu reaksi nak kepengen ditakoki karena takok kan gampang. Karena kepengen ya ora usah. Ya wong lanang ora geblek piye. Wong wedok ngekeki dhuwit go ibuke go dulure mesti isin kok sing lanang. Kok ditakoki? Akeh wong lanang ngono, sing ngaji niki akeh ora kelakuan. Jawab, akeh apa kabeh? Gak mungkin asine mokal.
Ayo jawab, akeh apa kabeh? Akeh ya wis akeh berarti ana siji loro sing ora sing apik sing. Itu geman asal bojom salihah mesti ngentekno dhuwit li maslahatin syar'i. Kanggo kemas ra usah. Apalagi mesti dia itu punya keluarga atau punya teman. Utau zaman kuliah dene diutang, utau zaman tetanggan diutang kan yo malu nerangno nak go nyaur utang yang tanpa serestu suami. Intinya malu lah jawab. Mulane bener Kanjeng Nabi, wong rusak iku mergo kakean pertanyaan. Karena kadang enggak penting malah madhor. Mulane bener Quran nak duka. Ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasuk. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau dijelaskan mari ra pantes. Jadi Quran itu luar biasa jaga etika. La tasalu an asya. Kamu jangan menanyakan sesuatu yang kalau menjadi jelas tasuk, menjadi enggak baik. Juga mau. Paham ya? Jelas ya? Jadi takok itu sing mulane misalnya aku ngaji spray ya. Ora usah takok. Biasa wae. Pokoke agar kiyaine saleh, prei yo mergo apik, ya pokoke kabeh apik. Aku lah ora tau takok sampean, saya ora ngaji ora ngarang. Misalnya Mustafa ora ngaji 5 bulan ora ngarang takok. Kenapa ora ngarang takok? Paling krungu kabar stroke ngono ya. Tapi kan ora takok. Tetep aku ora takok. Tapi aku para pengiran kan mampu, masalah opo mampu. Latih iki latih. Takok iku sing kira-kira netral. Kecuali takoke takok mudahana sing gak penting. Artinya takok mudahana kowe lah takok nek ora dijawab ya ora apa-apa. Itu bagus, kalau itu bagus. Kowe takok tapi di komitmen mau ora dijawab ya ora apa-apa. Misale kita takok bojomu, dhuwit kok entek digo apa? Tapi misale bojomu ora jawab ya ora apa-apa, jawab tiru ya ora apa-apa. Digo apa? Ya digo apa-apa. Terus kowe ya wis pinter. Nah itu gak apa-apa kalau gitu. Kamu sendiri takok basa-basi, dia jawab juga basa-basi. Kamu takok secara ringan saja, dia menjawab juga secara ringan saja. Misalnya aku takok, kenapa Mustafa ngaji? Sakit Gus, aku ya takok ringan, enggak dijawab ya enggak apa-apa, jawabannya keliru ya enggak apa-apa, pokoknya enggak apa-apa semua. Tapi kalau itu dianggap serius itu di Quran dilarang. Jelas itu la tasalu an asya'a in tubdalakum tasukum. Kamu jangan tanya sesuatu yang kalau menjadi jelas tubda dari kata bidayah bada jelas tasuk, maka itu menjadi buruk. Ya akeh kang pertanyaan ngoten. Misalnya ono wong kiai niku PKB, santrine P3 atau kiai ini P3 santrine ono takok. Wong kiai ini partene ngono kok muridé ngono malah ribet. Nah ora ono takok malah ora. Perkarane kadang mulia ya ora ngaitno antarane dua beliau itu. Gara-gara ono takok akhirnya wong ngaitne. Lho iya to, saiki misale ngeten. Bojomu mulai krana kangen wong tuane. So tangga-tangga takok, "Kenapa kok mulai suwi ra balik nang-nangan yo?" Akhirnya kan seakan-akan semua perpisahan itu dianggap nang-nangan. Agak nong takok kan biasa wae. Mungkin wong liya yang enggak ngerti ku pikirane mergo ra metu. Dadi ra ono perkarane ning omah wae ra metu. Tapi gara-gara ana wong takok terus menyebar kemana? Mana? Lan Nabi nak duga masalah takok. Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masaili. Wong dhisik iku rusak mergo apa-apa iku ditakok. Ya apa-apa iku ditakok. Tapi nak takok hukum krana kebenaran syariat iku sae. Iku jenenge fasalu ahlal dzikri in kuntum ta'lamun. Kok sampean misale takok kula, Gus kula kaji badhe tawaf haid. Nak ngenteni haid alami selak kloter kula cabut. Napa kula oleh ngombe obat sing dadekno mandeke haid? Iku jenenge takok apik. Lha jawab oleh. Tekan apik. Iku jenenge takok tenan sing diridani. Karena takok sing kaji nganggo arto haram sah napa boten. Terus tak jawab misalnya aku rasa. Lah sak donya dhuwit halal boten enten, sak donya rasa neraka takok. Karena dia mau jadi khawarid. Iya kan? Tak jawab nak kaji kalau dhuwit haram gak sah. Terus dia aja mana ada orang sekarang yang uangnya enggak ada haramnya. Itu kan mau tidak mengesahkan kajine wong sak. Misalnya kiai mungkin soleh, tapi si salam templek, kayak koruptor salam templek kon ndongakno. Macam-macam loh. Kita tetap kena imbasnya. Siapa sih hartanya mesti soleh, benar lainnya? Liane Nabi, karena Nabi disterilkan pangeran. Gak liane, jawab.
Piye carane soleh? Misalnya kiai, bapaknya ada anak 5. Sing anak jadi kiai paling soleh, terus dikai tanah paling ngomong. Gara-gara dekne kiai malah jadi ketidakadilan untuk bagian paling akeh. Cara faraid bagiannya dekne overdosis. Justru gara-gara soleh itu dadekna ketidakadilan banyak. Lho kula ngrasakno. Kula ini putra mahkotane bapak, dapat tanah paling banyak. Cuma kula kan soleh tenan, jatah saya tak nggo pondok tenan, mergo aku wedi. Nah tak pe aku pribadi sisape akeh. Wong soleh ku kadang nakalan, misalnya ya. Tak contohno ben roh nak soleh ya masalah. Kowe di bapak atau mertua sugih. Calimo. Terus sing sitok ku soleh tenan, mijeti nukokno balsem. Baru kayak soleh buat trik, terus untuk warisan. Akeh tora kelakuan mantu ini. Saya kira yang faraid mantu itu waris tora, yang faraid. Boten. Tapi ono mantu, nak mertuane loro tuh kok obat, diketi, ning puskesmas diteror. Terus mertuane di kesimpulan, oh jebule sayang mantuku timbang anakku dhewe. Anak dora bener-bener mantuku. Terus mertua wasiat. Somah sak nggone tak kekno mantuku wong sing peduli, padahal mau modal balsem. Terus ning puskesmas. Untuk wasiat untuk Tegal. Anake ra peduli mergo karepe jenenge anak kemen dimanja wong tuwa. Dadi ora kok bermanja mau pikirane di manja. Wong soleh ini iki untuk warisan sah ta ora? Cara aku tetep rasa ikut trik ora soleh. Cara aku kiai ini tetep tak bagi faraid. Ilegal iku trik ngono iku cara. Artinya gini, barokahnya dia soleh peduli sama orang tua tapi melahirkan ketidakadilan. Padahal dia soleh, misalnya dia ikhlas lah. Rumah mertua ikhlas, nyerfir mertua ikhlas. Tapi gara-gara dia soleh, efeknya kan ketidakadilan. Mulane masyhur di dawe kitab hikam, manusa iku man sing kanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Manusa apike elek apa meneh? Elek. Jajal kowe saiki apik mbek wong tuamu, terus melahirkan ketidakadilan ning gone liyane. Kowe bagian paling akeh, servis paling akeh. Tapi apa itu tetap wajib. Angel gak urip. Terus kowe muni, nak ngono ora apik ben padha-padha ya keliru, goblok kok ngono. Iku takokan ngono iku sing Bani Israil iku. Ya ora usah takok.